Dulur kepermanan nggon kampung Amerika, ya apa kabar sampean? Muga-muga bagas waras lan tetap semangat. Masih yo ono virus corona ngrayakno peringatan kemerdekaan Republik Indonesia sing ping 75 dulur. Lah pitu karo taun wingi dulur. Warga Indonesia nang kene iki ora iso anak-anak acara-acara perlombaan kaya bakia, balap karung, mangan kerupuk, lan liyane. Ya mergo ono virus iki. Ono sejumlah lomba sing dianakno karo perwakilan Indonesia nang kene. Tapi kabeh online iku dulur atau virtual iku. Masalahe mang nang kene, penularan virus corona iku sih terjadi lur. Nek sebagian daerah emang sih parah, sementara nek daerah liyane kaya nang kutha New York iki wis mulai menurun penularane. Lan kegiatan ekonomi wis dibuka. Tapi ora kabeh dibuka dulur. Kayak contohnya sing jenenge teater Broadway sing terkenal nang daerah Times Square sing gemerlap iku nganti saiki enggak dibuka. Dadi aktor lan krune sing mendukung pertunjukan teater ya kepeksa di rumah no iku ora nyambut gawe dhisik. Lan diperkirakan nganti tahun ngarep lagi iso dibuka iku. Nah, sampe tajak nonton kaya apa kondisine? Saben tahun luwih teko 14 juta nontok salah siji pertunjukan teater Broadway New York sing terkenal. Teater Broadway ngasilno 1,7 miliar dolar Amerika. Tapi kawit sasi Maret kepungkur, gedung-gedung teater kosong, Broadway iso ora manggung nganti akhir tahun iki. Rene kritikus teater Michael Riddle, teater Broadway ora bakal dibuka meneh durunge vaksin COVID-19 ditemokno. There was no possibility of Broadway or concerts or anything live, any live events coming back until there's a vaccine. One, the actors can't do it because how are you going to do Romeo and Juliet when they both have masks on? It's going to, you know, kill the romance. The musicians do not want to be in the pit of an orchestra until they feel safe going there because, as you know, with the vaccine, if you're blowing on the flute, on the trombone, it's going to spread the virus. So they're not going to go back to work. Pertunjukan Broadway sing ngetop koyo Hamilton, Phantom of the Opera, lan Lion King kemungkinan besar iso bertahan ngadepi krisis iki. Tapi beberapa sing kurang terkenal mungkin kudu tutup salawase. The biggest one is Frozen, which is the Broadway show that was frozen, but the pandemic is not going to. Tapi sing bertahan ae kudu nyesuaikno karo kenyataan nyar. Industri teater kudu mengkaji ulang kebijakan rego tiket lan kompensasi nggo kru sing kerja di balik layar, koyok musisi, perancang tata panggung lan lampu. You cannot reopen Broadway when there's a vaccine and say, "Hey, by the way, Hamilton's back on the boards and pay $1,200 to see it." That's not going to happen. Ticket prices will have to come down to a reasonable level. Piye nglakonine? Dadi pitakon sing angel dijawab kanggone para pimpinan industri iki. Salah siji perusahaan sing paling tuwa, Schubert Organization, duwe 15 teater nang Broadway. Akeh karyawane kepeksa diomahno, tapi saksuwene iki terbukti iso bertahan. The Schubert Organization, which is the the foundation of Broadway, the anchor of Broadway, that has survived. The Schubert survived the Great Depression. They survived September 11th. They survived the collapse of New York City in the 1970s, when the city was perceived as so dangerous nobody would want to come here. They survived certainly Hurricane Sandy. They have survived everything. Lur, Broadway orang mung sekedar Broadway, tapi wis dadi bagian penting teko kutha New York. Industri iki ngrejekeni kutha New York lan ngerjakno ewunan wong. Lah industri teater sehat, rezekine ngrembes nang hotel, restoran lan toko-toko sekitar Times Square. Teko New York, tim VOA.